Bagong, dalem Kang Gareng. Kang Gareng ki nyawang awakmu kok. Katone kok seneng banget to Bagong. Sak temene ngono apa sing mbok rasake to Bagong? Ngene lho Kang Gareng. Hatiku iki lagi bahagia Kang Gareng. Lah kepiye? Lah aku iki kan bahagia. Tugase sing di tugas ki aku Kang Gareng. Wis ditandangi Pak Gundul Kang Gareng. Iya, ngene ta Bagong. Ora krasa awake dhewe iki wis mlebu ing wulan Desember, Gong. Emange ana apa Kang Gareng? Lho bukane ana apa, Gong? Tapi ngene lho Bagong. Sedelok mengkas iki ya apa tahun barunan. Lah mula saka iku Kang Gareng ya wanti-wanti karo awakmu supayane ya kudune nek metu ya kudune sing hati-hati wong papane papan rame, Gong. Siap Kang Gareng. Tapi ngene lho Kang Gareng. Aku iki kan mau kan bahagia. Lah piye? Aku kan bahagia mergo seneng hatiku seneng selalu. Aku kan karo Pak Gundul kan ya wis banget. Nganu Kang Gareng. Banget begitu akrab Kang Gareng. Tapi nan ngene Kang Gareng. Aku iki lagi sedih, pusing, kepalaku nyutan. Pusing Kang Gareng. Piye ta Bagong? Kang Gareng kok ngrungokno aturmu kok malah melu bingung dhewe iki lho, Gong. Iki mau tak takoni jarene bunga, bareng tak takoni meneh kok jarene pusing iki mikirke bab apa, Gong? Ngene lho Kang Gareng, aku iki pusing. Mergo ngene Kang Gareng, jarene Kang Gareng kan iki arep tahun baru, ya. Lah iki ngono, aku karo Pak Gundul iki mestine kan butuh sangu Kang Gareng. Mestine nganu Kang Gareng. Pak Gundul iku gak tau duwe sangu. Mulai saka iku aku ya pusing. Aku mestine dibagi bagianku Kang Gareng. Nraktir Pak Gundul lho Kang Gareng. Lho. Bagong. Kepiye Kang Gareng? Ya wis wajare ya wis pantese. Yen Pak Gundul iku mbok traktir. Lah Pak Gundul wae mergawene anet kuwe lho, Gong. Iya ya Kang Gareng. Tapi nan ngene Kang Gareng. Aku engko lak tau mbok terus Kang Gareng. Ya. Kang Gareng ya paham maturmu. Ya ngerti apa sing mbok rasake. Tapi nan ngene Bagong. Kabeh ya Pak Gundul iku ya kancamu. Ya seneng-seneng ya dilakoni bareng-bareng. Susah seneng ya bareng-bareng, Gong. Mula iku pesene Kang Gareng ya tetep dadi Bagong sing apik. Sing bijaksana ya iling kancane, Gong. Siap Kang Gareng. Tapi nek tombok ya aku lemes Kang Gareng. Ngene ta Bagong. Dalem Kang Gareng. Pak Gundul iku ya wis dadi bature dhewe kawit mbiyen, Gong. Mergawene ya sesrawungane ya karo kowe. Lah mengko-mengkone mestine ya awake dhewe kudune ya kekurangane Pak Gundul iso mbok talangi dhisik. Mengko nek bayaran ya Pak Gundul iso ngajuli utawa ngganti to, Gong. Aduh Kang Gareng. Ngrasake ganti Kang Gareng. Wong Pak Gundul wae akeh kasbone kok Kang Gareng. Iya, ngene ta Bagong. Piye Kang Gareng? Awake dhewe iki ora krasa, Gong. Setahun iku yo ketoke suwe, Gong. Tapi nek dirasak-rasake iku yo banget sedelok banget. Lah mula saka iku, Gong, umur sangsaya suwe sangsaya suda, ora sangsaya tambah. Mula saka iku yo pesene Kang Gareng, senajan awake dhewe iki tetep dadi menungso kan eling marang Gusti Pang Maha Kuwasa, Gong. Siap Kang Gareng. Lah mula saka iku Kang Gareng mesen marang awakmu. Yo kepiye wae ya tetep bareng-bareng dilakoni kanthi sing sak mestine. Tembung tegese ngene, Gong. Senajan kowe karo Pak Gundul iki yo mbah piye tetep dadi sahabate sejati. Apa sing dirasake Pak Gundul ya kudune Bagong melu ngrasake. Ngono, Gong. Dalam tegesan ngene, Gong. Pak Gundul iku ya mesake kluntrang-kluntrung yen ora diarahke. Siap Kang Gareng. Kae Pak Gundul, Gong. Pak Gundul Kang Gareng. Iya kae Pak Gundul. Lek. Palak. Aku sampai keselak. Aku mau berlari di Gareng. Aku ditinggal Bagong. Piye, Gong?
Pak Gundul, kepiye? Aku ngene lho Pak Gundul. Aku kan iki mau ya didhawuhi Kang Gareng. Jarene iki kan sedhela meneh tahun baru Pak Gundul. Lah mulai saka iku aku ya berusaha Pak Gundul. Berusaha apa ya, Gong? Ya berusaha mencari dana no Gundul. Betul iku, Gong. Ya iku ku cocok. Engko dibagi dua ya, Gong. Oh alah. Pak Gundul, siap. Kepiye Ki Gareng? Assalamualaikum. Lho. Kepiye ta iki kepiye? Apane sing kepiye? Lah wong mak bedunduk mak bejudul kok lagian panjang kali lebar oleh ngomong, kok lagi assalamualaikum iku piye ta, Ndul? Aku lupa maklum, wis tuwa kok. Lupa Ki Gareng, maafin. Iya Pak Gundul. Siap sendika dawuh. Piye, Gong? Aku iki sing ngaturi Kang Gareng kok aku. Iya Ki Gareng, kepiye Ki Gareng? Ngene Pak Gundul, aku iku ya melu bungah lan seneng. Yen awakmu karo Bagong iku padha sesarengan srawung kanthi sing sak temene. Apa sing dirasake Pak Gundul tentune Bagong melu ngrasake. Seneng-senenge Pak Gundul Bagong melu ngerti. Lah mula saka iku Ndul, Pak Gundul, sendika dawuh kepiye Ki Gareng? Iki mau Bagong wis tak aturi. Jarene biasane awakmu iku nalikane nonton ana ing apa keramenan jarene ora duwe sangutan lho. Wajar to. Aku iki kan mergawene ya melu Bagong, ya melu Ki Gareng. Lah nek aku durung cair, engko piye sangune? Mulai saka iku aku ya templek Bagong dhisik. Ngono Gong ya. Tenang Pak Gundul. Pak Gundul. Siap. Ya wis rapopo, Gong. Kabeh iku ya dulur-dulure dhewe. Teges dulure iku ya ora tegese dulur sak kandung ngono pura, tapi padha-padha muslime. Ya padha-padha manungsane kabeh dulure dhewe. Lah mulai saka iku Bagong, dawuh Kang Gareng. Mesake Pak Gundul yang nanti mbok tinggal nganti blarak-blarak engko nek bingung ilang. Nek ilang iki kan mesti angel golekane to, Gong. Halah, ngene iki lho Kang Gareng. Ilang wae rene sing goleki Kang Gareng. Jembrono kowe kok, Gong. Nek omongku angger-angger jeplak wae lambemu. Iki ngono aku iki ngene-ngene lho, Gong. Sing goleki aku iku walah Gusti, gadis desa-desa kono sampai ujung sono. Padha ngetutno aku, Gong. Iku temenan, Ndul. Ya temenan Ki Gareng. Lah pas iku aku liwat terus tak sapa? Saya gitu. Aku langsung dikejar. Walah Ndul. Iku ngono jenenge dia marah, Ndul. Ngono, Gong. Pak Gundul. Siap sendika dawuh. Ya rapopo. Aku ya melu seneng yen kowe iso bunga kaya ngono, Ndul. Wis pancen ngene kok Ki Gareng. Aku iku nek daripada mumet-mumet sirahku engko nalah cenut mikir ke apa? Gong, piye Ndul? Iki ngono piye, Gong, acarane? Acarane ngene lho, Ndul. Iki mau aku iki ditimbali Kang Gareng to kene iki sak mestine aku diutus Kang Gareng supayane ya iki ngono ape mendekati tahun baru lho, Ndul. Awake dhewe kudu siap siaga. Emange ape opo lho, Gong? Kok siap siaga koyo ape perang wae, Gong? Lho piye lho to, Ndul? Iki ngono tentene rame, Ndul. Awake dhewe nek ngono iki ya saumpamane kita mencari peluang ngono piye, Ndul? Peluang apa, Gong? Tutup blendungan kono pidre-dre alun-alun, Ndul. Iya ya, Gong ya. Pidre blendungan cocok, Gong. Pak Gundul lan Bagong. Siap Kang Gareng. Ya wis ngene, Gong, Bagong lan Pak Gundul. Kabeh iku ngono ya mestine awake dhewe kudune padha sing rukun, Go. Pak Gundul lan Bagong. Siap kowe Gareng. Aja padha gojek-gojekan wae. Mengko nek salah sijine padha duwene sing kurang kepenak, mengko nek iso dadi kurang kepenak wae. Ngene lho kowe Gareng. Aku iki karo Bagong iku wis banget my best friend-e. Dadine aku nek bercanda tentune gak dimasukkan dalam hati yo, Gong. Ya tentune ngono to, Ndul. Iya. Ngene Pak Gundul. Sini kok dawuh Ki Gareng.
Aku iki arep nutupno lakuku. Lamun saka iku sing tak peseni Bagong, iki ngono awakmu iku ya nggawa jenenge Kanjeng Rama. Tegese piye Kang Gareng? Piye? Metu sak metu mestine Bagong iku nggawa yen Bagong iku putrane iki Kanjeng Rama Semar. Mula saka iku sing ati-ati ya sing apik. Mengko nek eleke lakumu ya dadi eleke Kang Gareng barang. Mestine kena imbase. Ngono lho Gong didongakno kupengmu. Iya ya, is ngono wae Kang Gareng arep bali. Piye Gong acarane Gong? Ayo bali dulu, bali. Gak sarapan sih Gong? Yes, sarapan.